Narada niku senajan tala wujute nanging becik bebudene cendhek dedeke dhuwur gegayuhane. Cetha Adi Guru menika badhe nalingsir saking bebener. Yen to tumindakipun Adi Guru ingkang neraka mboten sarujuk. Yen boya sarujuk kepareng Kakang Narada honcat tumurun saking kalangan jenggring Salaka. Nggih, kula tak medhot percaya dinten menika. Saksikan pagelaran wayang kulit dengan dalang klasik Ki Warjio Adi Prayitno. Sekali lagi, yuk saksikan hanya di Ki Warjio Channel. Untuk para pandemen wayang kulit klasik Gagrak Ngayogyakarta, jangan sampai ketinggalan dan jangan lupa untuk like, komen, subscribe dan bagikan channel ini agar wayang kulit Gagrak Ngayogyakarta tansah anjayeng bangun.
anek nggih bening warnanira gelaring kayangan jungkring saloka ya saged sinebat kayangan paku jamur katali warna ya saged sinebat kayangan kondo waru aja dipeh amung sak pegaring payung nanging lamun to sinawang saking katebian saekti kaya sloka sinangling awit ingkang angger gani miwah ingkang merbuami sesa saekti ratu-ratuning dewa Tridaswataknawa ya kang menang angratoni Tribawana jagat ngandhap jagat madya jagat inggil sinten ingkang paring rengganing kalangan jubring saloka anenggih warnanira ingkang menang jejuluk Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Jagat Giripati ya Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Caturboja ya Sang Hyang Caturasta ya Sang Hyang Pilengis ya Sang Hyang Randuwanda ya Sang Hyang Trinetra ya Sang Hyang Samba ya Sang Hyang Nilakanta taksih kathah sesebutanira kinarya sesembaning para Jawata wonten arga Tengger Ewan Jagat Giripati lenggah dampar palengganira Pak Kalimarakata murup saobor nampi swanipun Sang Hyang para Jawata Tridaswataknawa sinten ingkang kepareng caket palengganira sayekti lenggah jajar kaya Ewan Jagatnata sayekti pepatih kalangan jubring saloka ingkang kebisik Bathara Nrada Yirsi Kaneka aja dupeh Bathara Nrada wujite nanging becik bebudene cendhek dedege dhuwur gegayuhane keserungan watak becul marucul kadu sembrono nanging saged momong sangya para Jawata kasambung pungkur Bathara Brahma Dewaning Hakti piwah Bathara Yama Dewaning Antaka tanpa para swanipun Prabu Nijaba Manaraka Ewan Jagat Giripati tugu mespedaken Bathara Nrada wah para Jawata semuwi giringa-ringa Gendera Semedyawatur arsa rempeng daya mangkono pangut yasmaraning griya kang dereng kawit jiling lati
ana dewa yantono mongan perang tias padha sar-saran ewang jagat nata nocari sajuga rojo hari sajuga lenggah sini woko kinarbek sangya para jawata titren tan ana kang ngabawa anganti-anti sabdaniro Om Sanga Jwala Jisangayu Palu Balulun Kakang Bathara Nrada Kakang Kaneka ulun timbali wonten pangayunan ulun Samira Harjo swanipun Kakang Bathara Nrada tolo ya Prabu Adi Guru Raharjo swanipun Kakang Bathara Nrada iya nampi pangestinipun Adi Pramesti swanipun ingkang ngraka suduk pangudal-udal mboten manggi sami kala hambung pudya pangestawan ulun saya gikatur ngersanipun Adi Pramesti nggih Kakang Bathara ken delo sami-sami kaprayogakno lenggah Kakang Bathara Nrada nggih ganteng sedika apa meneh jeneng kita Bathara Brahma prayogakno sowan kita nduk ngestuaken dawuh Rama pikulun Nyama Dipati padha kanthi Raharja. Ngilahing kula ana inggih pangestunipun Rama pikulun boten manggi sami kala pangabekti kula kunjuk klana non. Ya ulun tampa ngger Yama Dipati. Kakang Bathara Nrada. Napi Adi Guru mila Kakang Bathara Nrada yen tebi bebasan kula awe yen cedhak kula wraketaken pangraos ulun sumedya ulun rangkul-rangkula nggih dados kauningan Kakang Bathara Nrada menapa Kakang Bathara Nrada mboyak kraos sumuing gara-gara menika lho ya janipun ulun menika nggih kraos lamun tok kayangan menika kasempyok gonten-gonten Kakang Nrada tapi Kakang Nrada menika tuwa-tuwa garing Jawata Kakang Nrada menika dados keblate para putra dika para Jawata Trida Swataknama yen matur menika ampun semu gegujengan gara-gara kok gonten-gonten. Lah dikira mangke Nrada mboten saged basa. Basa nggih basa niki ingkang
boten wangun dipun basakaken menika nggih ampun dipun basakaken. Nggih, nggih pangapunten. Karang cublu ing nalar ulun gara-gara nggih kula basake gonten-gonten ngoten. Kakang Trada kraos nggih. Penapi Kakang Trada ingkang dadosaken sumu ing gara-gara. Oh, tolo iya. Adi guru penapi Kakang Trada. Adi guru menika wonten kalangan menika sesembahaning para Jawata Trida Swataknama. Tegesipun adi menika ratunipun Digdaya pinter kiraya apa ulun menika namung patih. Tentu Digdaya ratu tinimbang patih. Oh Kakang Trada. Panjenipun ulun menika ratu-ratuning dewa, Kakang Trada niku namung patih. Paribasan ulun menika sesotya, Kakang Trada menika embanipun. Sesotya kedah saged manjing embanipun. Kula umpamaken malih curiga miwah rangka. Ulun curigane Kakang Trada menika rangkanipun dados curiga kedah saged manjing rangka. Lah dereng kantenan iki malahan. Dereng kantenan yen curiga niku saged manjing rangka. Nggih, nek curigane niku lempeng, lah nek bingkong badya dipun jiat niku nek bingkong niku ra direkaos niku. Kakang Trada menika malah werni-werni. Ulun menika ratu, Kakang Trada menika warangka, tegese kedah saged ngrangkani wataking ratu ngoten lho. Nggih. Kakang Trada kula aturi waleh menapa ingkang dadosaken sumu ing gara-gara. Oh nggih. Dados kawuningan Adi Guru ingkang dadosaken sumu ing gara-gara mboten salagi namung titah ingkang tanpa tinimbalan minggah kalangan Junggring Sloka. Sinten Kakang? Boten sanes kejahi namung ingkang wayah kenakean Nalendra Traju Tresna inggih wayah kenakean Stija Bama Naraka. Menika ingkang dadosaken sumu ing gara-gara. Om sangat juara sangayu palungguhan ulun. Kakang Trada Nabi dados Stija menika ingkang dados sumu ing gara-gara. Nggih. Lajeng wigatosipun Stija. Lah bab wigatosipun ulun mboten mangertos. Kula aturi ndangu piyambak Stija sowan wonten kayangan Junggring Sloka tanpa katimbalan menika wigatosipun menapa ulun mboya-mboya mangertos. Kula aturi semene saking sawetawis Kakang Trada. Stija padha kanthi raharja kulub sowan jeneng kita ana pangayunan ulun. Nuwun pangestunipun iku ulun Bathara Guru mboten manggi sambikala sembah pangabekti mugi kunjuk. Ya ulun tampa Stija. Wigati kita rapi, kita teka mboya ulun timbali munggah kayangan Junggring Sloka. Ing pareng matur ngersanipun Hyang Jagat Giripati sewu kalepatan nyuwun gunging pangaksami. Ya sowan kula ingkang sepisan nyaosken sembah pangabekti kula kunjuk ya ulun tampa. Dening kang angka kalih kula suwedhi pasrah pejah gesang kula kulun. Lho mengko dhisik to Stija. Sedeng jalma ingkang anandang raga budi sarana supaya walaya temaing jati. Jeneng kita iku Nalendra kang numpuk brana picis sinuyudan marang para kawula kok bakal nganyut tuwa golek dalaning pati. Kita darbi panjangka penapi nggih Stija. Wigatos kula nyuwun pengayemanipun Hyang Jagat Giripati amargi tlatah Tunggarana saestu mangke dipunaken Dimas Gatotkaca ing pengangkah badhe kula suwun wangsul Tunggarana sakukuban. Menika ingkang dadosaken petenging jagat kula dereng tentrem
dumadi kula wonten jagat lamun to Kadipaten Tunggarana dereng saged wangsul wonten bumi nagari Trajitresna. Pramila pikulun yen boten saged ngayomi lan budidaya kelayan ingkang payastija pedah menapa kula dumadi kula nyuwun dipun sotken wonten kawah Candra Dimuka. Om sangat jwaladi sangayu palu ganulun Kakang Narada napi adi guru wawasan dika kados pundi Kakang? Lah pekaten di Gatotkaca Setija menika sami-sami titah mustikaning jagat ning wonten pedhinganipun. Gatotkaca menika wiwit lair glegak umur 16 dina niku sampun gadhahi lelabuhan kelayan jagat. Menapa Adi Pramesti menapa mboyake wutan rikala umur 16 dina sampun mateni murkane Prabu Nagapercana miwah Patih Sekiputantra. Lagi yen Setija menapa lelabetanipun? Pramila yen to Kadipaten Tunggarana badhe dipun suwun wangsul dhateng Setija ulun boten sarujuk awit muna buka Tunggarana menika rumiyin ugi ke bawah nagari Pringgondani. Lah wiwit jaman Prabu Bomantara menika saged dumunung wonten ing Surateleng awit Adipati Kalapustaka ingkang ndoyong pepanggihipun. Tunggarana dados nunggil sedya kelayan Trajitresna. Nangis jatosipun Tunggarana menika wiwit jaman menapa kemawon menika bumi negari Pringgondani. Yen Adi Guru menika amrat Setija tegesipun Adi Guru menika nalingsir saking bener ngayomi jateng titah ingkang boten leres tumindakipun. Leng-lenging driya mangun-mangungkung Gandu angri manglir lino tanandang kanin lamun tantuluso mengkundiah utama sang nata muda siang rerepo Kakang Bathara Narada menapi Adi Guru pangwaos tunggal menika Bathara Guru sanes Bathara Narada. Senajan Gatotkaca menika ageng lelabuhanipun tumrap jagat ning menika wong liyandrayan nanging Setija cetha menika wayah ulun. Pramila Kakang Narada manut klayan ulun punapi mboyah. Yen ulun manut Adi Guru yen Kakang Narada menika manut klayan ulun kedah bantu Setija nanging yen mboyah manut pilalu Kakang Narada oncat saking kalangan Jogring Sloka. Nganten Adi Guru nggih Kakang Narada. Nggih. Narada niku senajan tala wujude nanging becik bebudene cendhek dedeke dhuwur gegayuhane. Cetha Adi Guru menika badhe nalingsir saking bebener. Yen to tumindakipun Adi Guru ingkang neraka mboten sarujuk. Yen mboyah sarujuk kepareng Kakang Narada honcat tumurun saking kalangan Jogring Sloka. Nggih, kula tak medhot percaya dinten menika.
kula pikulun kita mboyat kena cilik ati kita. Baline Tunggorono ulun ngayomi marang kita. Nanging kita kudu wani karo Gatotkaca. Kita saguh sagah. Kula sagah yen kita saguh cilik gawe loro gedhe tekaning pati Gatotkaca kita tumurun Madyapada. Cilik loro gedhe tekaning pati jeneng kita ulun ngayomi marang kita enggal patenana Gatotkaca nyuwun pangestu ulun. Nyama Diwati kula-kulun kita sakarone ulun utus patenana Gatotkaca nyuwun pangestu pikulun. Yanantana wong aprang tias padha sarsaran. Narada dedalu kedunya lancang kang katimpal kontal telenging samudra karna pracandha lila adres matek maruta ngilahing ayo Adi Bathara Brama ayo enggal disengkut tumurun Madyapada goleki Gatotkaca mengko nek wis ketemu Gatotkaca tak banjute tak cemplungne ora kawah candra dimuka Adi Bathara Brama. Lah kok kowe kendel nggonmu tindak ora apa Adi Bathara Brama? Kakang Bathara Yama apa? Rikala semono Kanjeng Rama pikulun dawuh marang aku lan kowe Kakang Bathara Yama ya
supaya tumurun Madyapada banjut Gatotkaca. Apa Kakang Yamadipati ora priksa menawa sejatine Gatotkaca iku ya mung tedhak turun ulun dhewe. Dadi upama ulun ki tegel, upama ulun iku mateni Gatotkaca, tegese ulun ki tegel marang tedhak turun ulun apa ulun dhewe. Mula aku ora bakal tumindak lelakon iki. Aku moh nandhang kang dudu sak mestine. Rama Pikulun lagi kemendungan ngayomi murku ambeke Angkara Stija. Nanging aku bakal ngayomi tedhak turunku dhewe merga Gatotkaca iku senajan tingkaya apa iku tedhak turun ulun dhewe. Anglire bawan ingkang sinung wadi jagat kang kinarya omong wang wang ilahi yen ngono kuwi arep merong kapuh jinggo dawe Rama Pikulun Hadi Bathara Brama hobamu nek pancen kowe arep merong kapuh jinggo dawe Rama Pikulun kayangan ki jejenggule Yamadewati malah manut tak cegel tak sewanke Rama Pikulun Hyang Jagatnata malah melu disotke babar pisan Kakang Bathara Yama yen karep nyekel karo Bathara Brama aja tinggal loncat iso nyekel karo aku tondo dewa digdaya wae lah kelakon tak cekel temenanan Hadi Bathara Brama.
Adipati Brahma kita iki tumindak penapi lah kok dewa yane do gelut. Dewa gerang-gerang yane do gelut. Ah, niku lho Adi Bathara Brahma niku sing mijeni. Boten kulun ingkang mijeni meniku Kakang Bathara Yama. Ayo jawab Adipati ora kena goroh lho kowe. Ayo sing mijeni sapa? Jane karep kula nggih nika ning malah kedisikan kula. Lah dadi kita to sing mijeni perkara iki. Nggih. Kang dadi perkarane penapi? Adi Bathara Brahma niku kadhawuhan Rama Pikulun supados mateni Gatotkaca sagah dumugi ning ndata wonten margi boten sagah amargi menika tedhak turunipun Adi Bathara Brahma. Kula eman boten purun kepara samangke badhe merong kapuh jingga. Apa bener Bathara Brahma? Inggih kulun. Ya Adipati, kula kulun jane sing bener ki ya Bathara Brahma kuwi. Mergo Adi Pramesti Bathara Guru dina iki lagi kependungan. Turta Bathara Brahma iku yen tegel materi Gatotkaca tegese materi tedhak turune ngono lho. Dadi kita mboya perlu manut karo penemune Adi Pramesti. Adi Pramesti iku lagi kependungan penggalihe. Sagedipun enget Purwadaksina Rama Pikulun ya mestine ulun mengko sing ngreka daya. Lah saiki kita karo Bathara Brahma aja kebacut-bacut le selaya. Jeneng kita iku rajaning dewa padha selaya. Ya Adipati rajaning dewa, Bathara Brahma rajaning dewa kok padha selaya. Ayo kita enggal bali ana kayangan Junggring Selaka. Rumeksa kayangan mengko yen to ana muga-mugane Adi Guru ulun sang kang bakal merpeki ana Mercapada. Dadi Bathara Brahma kita mboya perlu kuwatir ulun mengko kang bakal ngreka daya ngelingke kalih puting Buti Adi Pramesti Bathara Guru. Risang nayakan ningrat suting rat kutaman manggung amar nugroho rasis moto sukoto. Waduh Pikulun yen mekaten kula matur sembah nuwun sanget dene Pikulun angayomi tedhak turun ulun inggih punika Gatotkaca. Ya nggih Bathara Brahma ya. Tapi kita kudu bali ana kayangan. Aja nganti kewajiban kita lirwa lho. Inggih dados nika. Semanten ugi kula nyuwun pamit kula. Ya sing ati-ati. Dadi Brahma karo Nyawa Adipati wiwit dina iki mboya kena selaya padha rukun. Kita iki kanca ora kena deselaya. Ha nggih jane kula niku nggih ngoten niku ngoten mawon ketoke kanca jebul mungsuh niku kehenten mawon. Nuwun pamit kulun badhe minggah kalangan wangsul wonten kalangan Junggring Selaka. Nggih, sing ati-ati Brahma Nyawa Adipati aja kurang prayitna.
saya dalwara rasa biar sorot lintang kang gumedhap titi sunyo wis madya latri lumrah gandaning puspita kang karyaning putyan ira sang Dijawara ambrang swaraning Madubronto manungsa sarining kembang Wong sangat juala sangayu palung bandulun Kakang Tradawa suncat saka kalangan Jugring Salaka tumurun Madyapada teges wis ora ana pepalang nggonku sing diwangayomi putu ulun Stija Bama Naraka Lotinang karangabak nagih hutang pati Ludira kang nyembur-nyembur jagak rimang munia bangun eko siji diantak nunggal buminya kang gumingsir yen mengkono sumedya ulun pelapat tumurun Madyapada sak lakune putu Stija kayon kayu kang purwa sejati wit bono pangkeblat papat godhonge mega rumembe
pratopo kekuwo kembang lintang sloka langit semine terus